Malika. Pak, jangan dorong-dorong, Pak. Estunipun anggen kula ngaturi rawuhipun Yayi Prabu tuwin Koko Prabu ing Mandura namung anggen kula mestuti dawuh pangandikanipun pepunden kula Sang Guru Minulya Kanjeng Rama Resi Lomono ingkang sakmangke kepareng hanimbali dhateng para putra siswa kadawan makempal dhateng Stinggil negari Ngastina mriki. Wonten ingkang badhe paring sabdatama tan asanes muhung bapa panembahan piyambak ingkang menika kunjuk dhateng Bapa Resi Lumana. Gegandeng sakmenika para putra siswa sampun marak ngabiyantara. Kepareng sumangga Bapa panembahan paring sabdatama tumanduk dhateng sedaya para putra siswa ingkang sampun kepareng ngabiyantara ing wekdal menika. Palugon laguning lekas lo kita linuding kidung kadung kadereng hamor ngun manah rahayu Ayuwana tan agolong gumolong manadukara Sadurunge lan sakwise pun bapa ngaturake tarima kasih marang anak Prabu Duryudana kang wis maringi wanci marang pun bapa kinen paring sabdatama marang kabeh para putra siswa ingkang wis kepareng abiyantara. Pancen kapara nyata ngger Puntadewa marep maneh sira tinimbalan ingkang ngraka ing Ngastina iku awit saka pakone pun bapa. Munggo apa to wigatine dene kabeh para putra siswa ndak timbali marak ana ing kene. Ora liya pun bapa mung bakal ngaturake munggo ingkang dadi isining atiku. Banget panuwun kowe ngatasi aku durung suwe mapan ana negara Ngastina kene parandene nampa kapercayan saka anak Angger Duryudana lan anak Prabu Puntadewa katitik pun bapa ing Ripalungguhan sakmengko dadi gurune Pandhawa lan Kurawa. Ning pun bapa ya ngrumangsani ya Ngger.
Jroning pun bapa dianggep guru, durung ana piwulang saka pun bapa ingkang tumanduk marang para siswa. Sabab pancen durung ana wektu ingkang prayoga kanggo hamedhar piwulang. Awit apa? Awit guru mulang marang murid kuwi kudu nonton karo kahanane murite. Kira-kira murite piye kahanane? Lagi usrek apa wis tentrem? Mula kudu angon kahanan, nonton swasana. Semono uga sipating guru, sadurunge mulang gurune dhewe ya kudu wening sing dadi penggalihe. Kudu ora kecampuran hawa omah setitik-setitika. Kuwi tumanjane bakal iso becik. Merga sing mulang ya wening, sing nampa ya wening. Iki tak sawang dina iki glagate do apik kabeh. Lagate wis do sumeh. Dadi gampang anggonku bakal nglebokake ngilmu utawa kawruh. Nger, saiki enggak padha matura dhewe-dhewe. Mumpung pun bapa Narabuka wiwaraning kanugrahan kang wujude piwulang. Kabeh para putra siswa padha duwe panyuwunan apa mbok menapun bapa bisa paring mangsulan, watone takone aja rena-rena. Takono ngilmu apa wae. Ngilmu aji jaya kawijayan, ngilmu kebatinan kabeh bakal tak wangsuli. Watone aja takon perkara wedokan. Mergo muridku ki ayake komplit, ana sing tataran luhur, ana sing tataran ngesor. Nggih. Ngestaken dawuh Bapa Guru Duryudana kepiye? sanget panuwun kula dhateng Bapa Dwija. Kanugrahan kawibawan kaluhuran ingkang kula gadhahi wekdal menika sampun ngantos kendel dhateng kula. Nanging mugi saged dawah turun tumurun ing putra wayah kula ing benjangipun saged nemu kawibawan kaluhuran ingkang sarta kanugrahan kados ingkang kula enyam dinten sapanggi mawi cara menapa kemaringa kula nyuwun dawuh dhateng Paduka Bapa Guru Silmana. Ya, panyuwun kang banget luhur saka anak Prabu Suyudana. Kanugrahan, kawibawan, kaluhuran aja mung mandhek ana ing anak Prabu, nanging iso nganti turun tumurun. Ya, mengko bakal tak warai carane, bakal tak paringi dalane. Sumenea sawetara ya, Ngger. Nggih, Bapak Guru. Puntadewa nyuwun apa? Rama Panemban menawi dipun keparengaken kula namung badhe nyuwun menggah menapa isi tuwin werdinipun pustaka utawi jimat jamus kalima sada ingkang kula pundi punika kula nyuwun wedharanipun Bapa Panemban. Anak Prabu Punta nyuwun diwedharke muhung surasane pustaka jamus kalima sada. Nuwun inggih Bapak. Ya mayar kuwi barang sing ora angel. Mengko bakal tak wedharake sinuwun Prabu Baladewa duweni panyuwunan apa? Aja kurang pangapura ya Panemban. Kaya sing tak kandhake ana ing mau ngarep. Tek aku ana kene niatku ora arep meguru karo kowe. Ora kok jeneng Baladewa nyepelekake kuwi ora. Ning upama aku arep meguru karo kowe, njur apa sing arep tak guroni tekan kowe? Upama Baladewa bakal nyuwun kawruh babagan kebatinan, ora kok jeneng Baladewa ki umuk iki ora. Jaman aku isih kok krasana biyen, aku ya tau dari pendhita kaya kowe kuwi. Jaman aku isih Jaka biyen, jaman aku isih enom biyen. Aku tau mendhita kaya sira Panemban. Mula ing babagan kawruh kebatinan tak kira isih cukup ana ngengean tumraping Baladewa. Ya tak akoni. Jaman aku isih durung mudeng bocah wedok biyen, aku mempeng tirakat, aku mempeng prihatin. Ulah kebatinan, ora kitang seminggu pindho, seminggu ping 3. Tak ewangi mlebu alas munggah gunung nyemplung sendang. Kuwi jaman biyen. Ning pancen tak akoni. Bareng aku wis weruh wong wedok ki wis rada suda. Ora pati mempeng kaya biyen. Sebab apa? Angger arep budal tirakat aku mesti digondeli karo mbok wedok ngono.
Wah, jan penyakit wong wedok kuwi. Munggo kuwi tumrap ngilmu kebatinan, Jur. Upamane aku bakal nyuwun kawruh kadegdayan utawa kanuragan, tak kira aku isih duwe sifat kandel. Wujude pusaka nenggala lan lugara ingkang minangka dadi piandelku. Mula aja kurang mamangku aku durung duweni penyuwunan marang jeneng sira Panemban. Mbuh, mengko tak pikir mburi. Oh ya wis, ora perlu kesusu. Dipikir dhisik Prabu Baladewa, dipikir sing kanthi wening. Werkudara kowe duweni panyuwunan apa? Iya. Resi Lumana guruku. Yen pancen aku dikeparengake njaluk, aku mung njaluk wedharing kawruh sastra Jindra Hayuning Rat lan sastra Cetha Paripurning Wangsit Kunto Jiwa Wakasing tunggal iki wedharane kepiye Lumana guruku. Oh iya, heeh. Kawruh sastra Jindra ya mengko tak gamblangake, mengko tak wedharake. Ilmu kuwi nek ning ngarepku nggo ilmu upil kuwi. Kulup Janaka duweni pitakonan apa? Duh Panemban, menawi kula dipun keparengaken kula nyuwun, kula namung nyuwun wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Ya. Wiwit anak Prabu Duryudana tekan Janaka kok tak penggalih isih enteng kabeh panyunane. Durung ana sing bobot babar pisan. Ya mung sadurunge pun bapa bakal maringake Kang Satoha medharake. Luwih dhisik pun bapa bakal nyuwun katerangan marang kabeh para siswa. Para siswa kang padha ngaku guru marang pun bapa mau, lair batin apa mung lamis wae, Nggir. Awit ngene. Lamun leh ngaku guru amung ana lamis, tiwas pun bapa paring pitutur-tutur ketawur tan ana guna paedahe. Nanging kosok baline, lamun ngaku guru marang pun bapa kuwi kandhas tekaning batin, tegese anggone bakal nampa piwulang saka pun bapa mau linandhesan rasa kapercayan. Mbok gurune ampuh kaya ngapa, yen sing nampa ora linambaran kapercayan ya wis muspra tanpa guna. Ibarat seganten sinarepan tan ana guna paedahe. Bapak guru, lair batos angin nulung aku dateng Dwija dateng Bapa Panemban Resi Lumana. Semanten ugi kula Bapa Panemban lair batos angin kula ngaken Dwija dateng jengandika Panemban gegantaning manah namung badhe ngudi indak ing ilmi miwah anggayuh wimbuing kawruh. Werkudara, piye Yayi? Werkudara percaya apa ora marang ulangane gurumu iki? Mung karing ngrungokake. Karing ngrungokake ulangane dhisik mau kaya ngopo. Yen ulangane apik ya tak tampa. Yen kira-kira ora cocok ya tak pikir luwih jero. Pancen kudune kaya mengkono Werkudara. Merga jaman saiki iki yen wong pinter ki akeh ning ditonton kepinteran luwih dhisik. Iya. Yen wis padha lair batin, padha rungokno sing kanthi pertitis. Merga pun bapa mulang marang kabeh para putra siswa iki ana syarate. Syaratipun menapa Bapa Panemban? Syarat sarananipun menapa Dhuwur Rama Panemban? Syarate kang sepisan tak jaluk Pandhawa karo Kurawa kudu rukun manunggal dadi sawiji. Lelakon sing wis kapungkur tak jaluk aja padha dibaleni meneh. Ya kuwi anggone para Pandhawa lan para Kurawa, anggone padha cecengkrahan, anggone padha pasulayan. Nganti padha ora eling yen Pandhawa Kurawa iku maksih padha siswane Sang Sanyasin Wiyasa. Mula ndak jaluk kudu rukun ing antarane Pandhawa lan Kurawa. Inggih Bapa, olakara punika ingkang kula ajeng-ajeng. Bapa, wiwit rumiyin pramila Bapa Panemban kula tansah gandrung kalian kerukunan, sanget bingah raos sing manah menawi Koko Prabu Makempal lair batin kalian para Pandhawa kang sarta Kurawa. Bagus, bagus. Yen wis padha rukun tak jaluk meneh ya. Tak jaluk meneh perang gedhe sing jenenge Baratayuda Jaya Binangun ya ora usah diarep-arep.
Pun bapa ngerti surasane jangka ngandharake besok bakal timbul perang gedhe sing jenenge Baratayuda Jaya Binangun. Perang antaraning Pandhawa lan Kurawa sing disebabake mung perkara rebutan negara. Mara saiki pikiran ngger. Wong perang ki entuk-entukane apa? Coba pikiran. Wong perang kuwi oleh-olehane apa? Yen menang ya dadi pindhang, yen kalah ya mung bakal dadi rempah. Mula tak jaluk aja padha nganakake pasulayan. Negara liya perang ya ben, ning kene aja digawe perang. Merga para kawula tak kira wis padha tuwuk karo sing jenenge memungsuhan. Wis padha jeleh marang peperangan. Sing dikarepake para kawula iki mung swasana sing tentrem kahanane, ya laire, ya batine. Apa Pandhawa Kurawa seneng akeh bocah yatim sing ditinggal mati wong tuane sabab wahing peperangan. Apa Pandhawa Kurawa mentala midhangetake panjriting randha kang kelangan bojone merga bepantening pasulayan. Inggih, kula namung mangestokaken dawuhipun Kanjeng Guru. Kula mboten badhe ngajeng-ajeng dhatengipun perang Baratayuda Jaya Binangun. Nah, bagus. Supaya Baratayuda Jaya Binangun ora dadi, syarate negara Ngastina karo negara Ngamarta kudu didadekke siji. Ngastina karo Ngamarta kudu didadekke sak wilayah. Lan Pandhawa ya kudu eling. Ngamarta kuwi biyen ya dumadi saka alas sing jenenge Wanamarta utawa Simbar Maruta. Kamangka Wanamarta ya Simbar Maruta biyen isih ke bawah perintah negara Ngastina. Mula tak jaluk wilayah Ngastina aja diprail-prail, aja diponto-ponto. Nanging kudu dibalekake dadi siji. Dipulihke dadi siji, kumpul dadi sajuga Ngastina lan Ngamarta. Duryudana aja dadi ratu, Puntadewa aja dadi ratu. Sebab apa? Yen Duryudana sing dadi ratu, mesti kawula Ngamarta padha pegel pikire. Kosok baline. Yen si Puntadewa sing dadi ratu, kawula Ngastina ya bakal mesgul sing dadi rasane. Mula tak jaluk Duryudana aja dadi nata, Puntadewa aja dadi nalindra. Ingkang padha ngemudeni pemerintahan mengko sing dadi ratu mengko kareben pun bapa dhewe. Aku dhewe sing bakal nyekel pemerintahan, sing bakal ngemudeni lakuning pemerintahan. Anggonku cuman toko kandha sagu nyekel bawat pemerintahan mau, ora kok disebabake milik barang kang melok kesusu malak mung sabab kesusu barang ingkang muluk iki babar pisan ora. Dosa tumraping guru kok milik nggone murid iki dosa. Aja nganti aku milik duweke murid. Kuwi sirian tumrap Resi Lumana. Apa meneh duweke kanca, kuwi sirian tumrap aku. Kecuali nek wis dipasrahne aku. Nah, wis beda ceritane ngono. Ih, Bapak Guru. Sawetahipun panguwasa Ngastina kula pasrahaken Bapak Guru. Semanten ugi kula Rama Panemban kamardikan menika mesti mawa pangorbanan. Dene menika sedaya ingkang tumuju kamardikaning raos samun kok jengandika Bapak Panemban mundhut panguwaos negari Ngamarta senadyan to nyawa kula kinarya tetombok kula mboten badhe awel sawetahipun negari Ngamarta kula borongaken dhateng Paduka Rama Panemban. Padahal Pramara reh mangasa umya ngambrengeng kadi karonaning kasuwasih ring marga Hamalakung Ore sang Ganda Mastrat maca lengleng lalu mangulati
Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amor wayahanto Werkudara piye Yayi negaramu dijaluk Yayi aku sipating satriya kepengin dadi satriya sing becik ora bakal ninggalake sapta margaku lan sumpah prajuritku aku mung kari manut karo mbarep kakangku oh mengkono iya gandeng kakang mbarep masrahake aku ora wenang gondeli sebab Werkudara urip ana sahandap panguwasane mbarep kakangku lho ndengaren di yen wis padha sarujuk apa sing wis tak kandhakake lah saiki ayo wiwit nganakake panaliti ayo padha metani sebabe apa kok biyen-biyen Pandhawa karo Kurawa ora iso rukun manut panalitenipun bapa iki kabeh pancen ana sing ngubupi pancen ana sing gawe muhung sapa sing nyebabake ora rukun para pangarasaku ya mung manungsa cacah loro siji Kresna loro Semar ya mung wong loro kuwi sing marake dadi urup-urup ya mung wong loro kuwi sing ngobak-obak banyu bening mula ya ngger supaya bisa nggayuh tentrem kang sejati rukune para Pandhawa lan Kurawa iki mengko kudu ditumbali monggo sapa ta kang kinarya tumbal ora ana liya ya mung Kresna kelawan Semar kudu dipateni luwih dhisik yen Kresna lan Semar durung mati tak kira cebol gayuh lintang Pandhawa sarta Kurawa bisa nemahi rukun kupingku suwe-suwe ora kuat ngrungokke bangsat elek oh Prodha montap lirikin tap duka yayasine pijojo pangmawing wengis kumejot patoning latine trandit londarandir ing jagat dewa bathara jagat pangestu ngoro rembuke wiwitan tengahan penak dirungokake kuping bareng pungkasane rembug melangkah pundak nyampar kuwi Baladewa. Mengko dhisik lumono. Sinuwun Prabu Baladewa apa? Aku arep takon mara coba Wangsulana. Ndangu babakan apa? Sak temene kowe kuwi pandhita apa jagal menungso? Aku iki pendhita. Yen pancen jeneng sira ngaku pandhita, coba aku bakal takon. Pandhita kuwi duwe hambek pirang perkara, merenggal jlentrehna. Prabu Baladewa, pandhita kuwi hambeke mung sawiji, ya kuwi memayu hayuning jagat, memulya titah Madyapada. Wo lah dalah. Ora jeneng mukal. Cara-carane wong mlaku wae tanpa teken. Sebab kowe ora bisa jangkepi syarat anggonmu madeg dadi pendhita. Wis tak kandhake ana mau ngarep. Ala tanpa rupa Baladewa iki ya tau dadi pandhita kaya kowe kuwi. Sipating pandhita kuwi siji Hanuraga, loro tresna asih marang sasama, telu tanduk aris ulat manis, papat ing cipta demen tetulung, angka 5 adoh panggawe cidra.
Angka 6 ora kena gawe rusak, angka 7 nengenake babakan Panembah. Genep kaping 8 ngalah tan hanggunggung diri. Kuwi hambeke pendhita. Nanging bareng tak rasa-rasake hambek 8 mau babar pisan ora ana sing kok nggoni. Ora jeneng mokal. Yen kowe nganti wetu tembung bakal mentara nyernake wong kang tanpa luput, wong kang tanpa dosa. Walah, lumono. Tata gelar kowe kuwi jobahan. Tata gelar kowe sorbanan nanging tinemune jebul Allah sing dadi gedhohanmu. Katitik ing atase sing arep rukun ki Pandhawa karo Kurawa kenang apa sing ndok nggo tumbal, sing ndok korban wong sing tanpa luput. Ingkang mangkono apa paedahe Baladewa kesuwen ana kene. Tinimbang Baladewa kalepatan Banyurata, prayogaku ninggal papan kene. Nanging wanti-wanti oleh Baladewa. Wong sing bakal dandani kuwi luwih langgeng tinimbang wong sing bakal ngrusak. Tak baleni. Sing dandani kuwi mesti bakal luwih langgeng tinimbang sing arep bakal ngrusak. Hundhuan tuindakmu mengko lumono. Welata. Leng-lenging driya mangu mangun kong kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin lir-lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang dyah utama pancen tak titeni ya lagi teko cah wi mengok glagate ora penak kancane do diuring-uring ya tak akoni sepisan tak titiki mau ora basa iki wis genah mesti ra cocok karo ajaranku bareng krungu Semar karo Kresna arep tak pateni kok muringe saya ndadi sengune kula wonten dawuh Panembahan bareng Baladewa krungu Kresna Semar arep tak pateni kok muringi sebabe apa Baladewa karo Kresna ki apane menapa Panembahan dereng pirsa lho piye to sinuwun Baladewa menika kadang werdanipun sinuwun Prabu Kresna. Lho kuwi jek kakange to, jek dulure to. Inggih. Lho cangkemmu ra muni mau-mau. Nyuwun pangapunten Panembahan kula sasmitani panjenengan boten tanggap kok. Kula kedhepi panjenengan boten krasa. Kedhepmu aku ora roh wong kowe nganggo kacamata ireng kok. Ning ya wis ora dadi baya pangapa. Baladewa nesu gemprang-gemprang iki mau kena tak ibarate kung kang mangungkung sajroning eleng. Kodhok suarane seru ning ora ndayani apa-apa. Wis ora perlu ndadak miris, aja padha goreh sing dadi rasamu. Kabeh para putra siswa, kabeh para putra siswaku. Nasibe Baladewa ana tangane Resi Lumana. Sapa sing malang-malang bakal putung sing ngerawi-rawi tak rantas. Dina iki piye nggarep Puntadewa bisa nanggapi sabdaku sing pungkasan iki mau apa ora? Rama Panembahan punapa mboten langkung prayogi Koko Prabu Kresna dalah Kakang Semar Badranaya katuran rawuh dhateng mriki supados nderek anyekseni manunggiling Pandhawa tuwin Kurawa. Tak kira Kresna karo Semar ora gelem nyekseni babakan rukune Pandhawa kang sarta Kurawa.
langkung prayogi dipun cobi panemban ya wis sak karepmu. Dimas Werkudara Yayi Mbarep kakangku piye? Si Adi dina iki ndak utus amiji Kakang Semar Badranaya ya Di. Wah, Semar iki dudu duwekku. Semar iki dudu rombonganku. Semar iki punakawane Janaka, Kandha karo sing duwe rombongan kuwi. Yayi Arjuna, kula wonten dawuh Dunjeng Koko Prabu Si Adi ndak utus ya Di. Lumarapo marang negara Ndwarawati kang sarta Karang Kadempel. Koko Prabu Kresna lan Kakang Semaya atura rawuh ana negara Ngastina kene ingkang wigati katuran nyekseni rukuning Pandhawa dalah Kurawa. Kawula nok hamangestaken dawuh Koko Prabu Wijasena. Mbarep kakangku ana apa? Aja nigakake budhalik Nyai Arjuna. Si Adi uga jampang langkung Arjuna anggone bakal sowan ana Ndwarawati lan sowan ana Karang Kadempel. Ora liwat mangestake dawuh mbarep kakangku. Sikara bala kang kumingal brang campo samya metali. Lara dadit wiloting tata danyangkong manguncang niti benjang sang aji mijil ong Sadya dara-dara miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama ong panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarapan mring pro abdi iki kudu ana paseksen siji saka negara Ngastina kanggo nyekseni lakune Werkudara karo Janaka teka Ndwarawati apa ta yen ora Paman sing weni pakenira paman wae mara gage awat-awatono Yayi Arjuna bebarengan kelawan tindake marang Ndwarawati. Kawula nuwun mboten langkung sendika mangestakaken dawuh kepareng ingkang paman nyuwun pamit madal pasilan. Sengguni kula wonten dawuh panemban. Babar pisan dawuhna marang anak-anak Musata Kurawa kinen padha nututi Prabu Baladewa. Yen gelem Baladewa konen bali ana Ngastina kene. Dewa dene Baladewa beguguk utawaton gajah gelar
bondan ingkang tanpa payung babarna pisan Baladewa sirnakna nuwun inggih mangestaken dawuh muga antuk pangasih saka Gusti ingkang Maha Asih muga-muga gegayuhan ingkang luhur anggone Pandhawa lan Kurawa bakal rukun sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti gagah ingkang jinangkah sabet biar katalika wau paripurna wasing perembakan wonten ing Stinggil negari Ngastina bawane Sang Buminata nalendring Ngastina Prabu Duryudana yen Cinandra datan singlar saking Ubaya Salah mangat
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nduk. Anakku sing setinik-tinik, anakku Limbuk sing ayu dhewe, iya ana dawuhmu apa, Mak? Dikendhoni swasanane nganggo leren luwih dhisik ya, Nok. Ngono ya, Mak. Iya. Perkara lakon bisa ditutukke disambung sak rampunge limbukan. Ning sing luwih wigati aku Kang Sarta kowe Limbuk. Ya kuwi ngaturake apa ta wigatine aku karo kowe tinimbalan. Iya, iya ngestokake dawuh. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan ingkang maneka warna. Heeh. Luwih dhisik ayo anakku Limbuk ing bengi iki, ing ratri iki. Iya. Ndak gandeng tanganmu sing tengen ya kuwi ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur. Heeh. Konjok marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ya nduk. Ngono iya. Sing wis malimbarake keberkahan ingkang sarta kenikmatan iya. Moka tanpa nikmating pangeran aku Kang Sarta kowe Limbuk sak rombongan bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing papan iki. Iya, nggih ngestokake dawuh Mak. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa kok suasanane wiwit sore kok katon leh gayeng gumarenggeng iki ngene ya Nok. Heeh. Iki bengi iki ya kuwi adicarane. Heeh. Tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Ya kuwi awake dhewe sak kanca saka Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Heeh. Nampa dawuh ngono saka Sohibul Hajat iya Bapak Imam Maksum Kang Sarta Ibu Arisa Yuyun sak keluarga sak gotrah anggone duweni kagungan kersa tasyakuran pernikahan tasyakuran pernikahan pancen bener kaya mangkono. Lah banjur sing didhawuhke sapa Mak? Sing didhawuhke ya kuwi putra putrine. Ngono. Iya. Sapa wae. Nuwun inggih menika iki mantene yen ora kleru cacah loro no. Oh ngono. Sing dirabekke cacah loro, sing dirabekke dua pasang temanten. Heeh. Ning wayangane sepisan. Ya. Sapa sing didhawuhke, Mak? Sing didhawuhke nuwun inggih menika ingkang angka setunggal Mbak Eka. Mbak Eka ingkang sampun kasembadan dipun dhawuhaken kalian Mas Indra. Iya, heeh. Banjur temanten sak banjure ya kuwi Mas Rizky ingkang sampun kasembadan dipun dhawuhaken kalian Mbak Dina. Ngono. Iya ngestokake dawuh. Dene adicara wis kagelar no. Ngono. Adicara wis kagelar wingi ya kuwi tanggal 14 ya nganti 15 Oktober wingi. Mapan ana ing Dusun Krantil kene Desa Karangrejo Kecamatan Kromengan. Pancen bener kaya mangkono. Uga wingi wis digelar. Ya kuwi adicara maneka warna. Tuladane contone kaya wingi wis kagelar elektron. Ngono. Disambung bengi iki. Ya. Awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur, paring hiburan no. Iya ngestokake dawuhmu, Mak. Mula awake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Astabrata ora bisa matur sing maneka warna. Anane mung ucapan terima kasih Kang Sarta panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngono. Kunjuk keluarga besar Bapak Imam Maksum Kang Sarta Ibu Arya Yuyun. Ngono. Sak gotrah kang wis paring kapercayan marang awake dhewe sak kanca adoh saka Kadipaten Nganjuk nganti tekan kene. Kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca gelar kelir gantung gong menehi hiburan kanggo
para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Krantil Desa Karangrejo Kecamatan Kromengan Kadipaten Malang. Iya Mak, iya ngestokake dawuh. Iya. Bengi iki sing kepareng rawuh omberno. Oke. Kabeh manunggal dadi sawiji ana ing bengi iki. Ngono. Iki tegese, keluarga besare Bapak Imam Maksum kang sarta Ibu Arya Yuyun, bakule kopi, juragan kopi no. Tegese ditresnani karo para warga masyarakat ketitik sing kepareng rawuh akeh. Ngono. Wiwit wingi tanggal 14 nganti 15 Oktober, sing nekani tamu undangan akeh sing melu mendoakan ya kuwi pinanganten kekalih Mbak Eka kang sarta Mas Indra lan Mas Rizky kang sarta Mbak Dina. Ya durung maneh wingi tamu undangan disambung acara bengi iki. Ya uga kepareng akeh sing rawuh melu ndongaake marang pinanganten kang wis kasembadan kapala kramakake ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Ahli sufi nate paring ngendika no. Piye? Dongane wong 40 kuwi babak timbang karo dongane wali siji. Ngono. Iya. Dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali siji. Iya. Gandeng iki sing rawuh kepirang-pirang, ya. Tegese wali pirang-pirang sing melu ndongaake pinanganten kekalih. Ngono. Becik Mbak Eka kang sarta Mas Indra, kang sarta Mas Rizky, kang sarta Mbak Dina. Ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya ngestokake dawuh. Kabeh padha melu ndongake. Berkah barokah kanggo keluarga besar Bapak Imam Maksum kang sarta Ibu Arya Yuyun juragane kopi. Ya. Amin ya rabbal alamin. Iya. Iki awake dhewe perdana no. Pentas ana ing Laladan utawa Kukuban Kecamatan Kromengan ya lagi pisan iki. Lagi pisan iki. Ya. Mula awake dhewe ning kene uluk salam. Ngono. Ngiras-ngirus perkenalan. Iya. Awake dhewe ngrumangsani dalang isih junior. Iya. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwiyane. Ngono ya, Mak. Mula awake dhewe sak kanca sak rombongan saka Nganjuk tekan mrene iki ora arep golek apa-apa, ora arep pamer apa-apa, diniati ngibadah, diniati golek sedulur, nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran ing antaraning awake dhewe sak kanca saka Kadipaten Nganjuk kelawan kabeh para warga masyarakat ing Kromengan, wabil khusus keluarga besar Bapak Imam Maksum lan Ibu Arya Yuyun. Ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Isih akeh kekurangane tinimbang keluyane. Isih belajar kabeh sak kanca iki no. Mula awake dhewe ning kene iki saliyane nyambung seduluran, ya, nyambung tali silaturahmi, ya. Awake dhewe ning kene iki sejatine ya ngalap berkah. Ngono. Ngalap berkahe sapa? Lho piye to? Ya ngalap berkahe Bapak Imam Maksum kang sarta Ibu Arya Yuyun. Ngono. Iki awake dhewe ngalap berkah. Astabrata saka Nganjuk, Sanggar Seni Astabrata kuwi angger pentas ana ing tasakuran acarane Astabrata kok pentas ning acara pernikahan kuwi ngiras-girus ya kuwi ngalap berkah. Mergo apa? Anggota saka Sanggar Seni Astabrata ki mayoritas ya isih jomblo dong ora duwe bojo no. Ngono. Kabeh urung duwe bojo mayoritas isih jomblo, kabeh do dagangan. Ya. Utamane dalange lagi lho. Iya, dalange. Mula aku ning kene ora arep matur apa-apa, ora arep marai temantenan, ora arep surah-surah ning temanten. Ya, isane mung ndongake karo ngalap berkah. Ngono ya, Mak. Wong aku arepe ndongakne arep surah kandan-kandan ya ora patut. Ya awake dhewe iki isih Joko.
Dasar ya keluargane besar Bapak Imam Maksum Ibu Arya Yuyun ki ya pinter le golek dalang. Digolekke dalang sing dongane mandi mergo dalang sing isih Joko, dalang sing isih urung tau kambon wong wedok. Ngono. Iya, Mak. Belas urung tau, belas nyenggol aku cedhake wong wedok sithik ngono ndredeg keringetku sak grontol-grontol kono. Iya. Iya ngestokke dawuh. Alhamdulillah. Iya. Lambene ya sing baku ndongake ya ora arep kandhan rena-rena muga-muga iki Mbak Eka, Mas Indra, Mas Rizky, Mbak Dina anggone wis berhasil menikah, muga-muga nularo nyang kanca-kanca astabrata utamane dalange ngono. Amin ya rabbal alamin. Cik Joko kabeh, Cik Joko sing wedok-wedok ya cik perawan kabeh. Iya, iya ngestokake dawuh, Mak. Mula awake dhewe ning kene ngalah berkah. Ya, wong awake dhewe mau munggah no. Munggah ning panggung wis akeh sing ngrasani. Ya, ngrasani kok krungu dalange iki lho. Lah ya, ngrasani karo awake dhewe terutama ibu-ibu kuwi no. Oh ngono. Pas awake dhewe lagi munggah nyang panggung ki lho. Nek rasan-rasan piye? Ki lho, yo dalange ki lho, yo ya ampun baguse ya. Nek rasan-rasan ya ampun manise ndane nek didilati kaya apa ya. Dalang padake wedang kok didilati, ya bocah kok oleh bagus, leh manis, bocah kok oleh soleh. Ya ya kuwi ya muga-muga dongane awake dhewe karo temanten ya muga-muga manten kekarone Mbak Eka, Mas Indra, Mas Rizky, Mbak Dina iki besok ya diparingi kanugrahan putra sing soleh, putri sing solehah. Amin. Ya mergo putra utawa anak kuwi minangka dadi penyambunging sejarah. Ngono ya, Mak. Piye ya, Mak? Piye? Carane karben duwe anak sing soleh, nek lanang soleh, sing wedok solehah iki piye? Nah, nek iki nyuwun sewu, aku ora kok kandhan-kandhan ora, mergo aku isih urung rabi. Ning aku tau maca ning sajroning kitab no. Ngono. Aku tau maca ning sajroning kitab kuning ngandharke enek salah satu cara piye tata carane karben besok nek duwe anak kuwi nek lanang dadi anak sing soleh, nek wedok dadi anak sing solehah. Kuwi enek carane, enek. Piye carane upamane salah satune ya nyok piye iki ora saru, iki ora pornografi, ora pornografi, ora iki ilmu ya kabeh bakal nglakoni. Utamane iki bintang tamu iki Mbak Prigel iki ya ngandut no bobot ngono. Ya lah iki ana carane no. Aku tau maca kitab piye carane upama pengen duwe anak sing soleh, kang sarta putri kang solehah. Nyuwun sewu. Wong kumpul bojo, kuwi ana cacakane, ana tata carane. Disebutke ning kitab. Sapa wong kumpul karo bojo, kumpule karo bojo ning sengkan ora ning omah. Besok nek duweni anak bakal duweni anak sing ora uli-ulian, anak sing lali karo omah isine nggur dolan, isine nggur ngluyur. Ngono. Nek gawene anak ning sengkan, ora ning omah. Ana meneh. Ya. Sok sapa sing gawe nyuwun sewu berhubungan kumpul bojo saresmi, kok udo mblejet. Sok nek duwe anak dadi anak sing ora duwe isin. Balenono piye? Kok wong kok kumpul bojo, kok udo mblejet. Sok nek duweni anak, duwe anak sing ora duwe isin. Ya, wong kerantil ra trima. Kok ngguri mesti batin. Nek ra mblejet ra marem to Mas Dalang. Ngono piye? Enek
tata carane iso disiasati, iso disikapi no. Oh, piye carane piye? Upamane, heeh. Sing lanang blejet ritak rapopo penting kopiahan. Ngono kuwi wis gugur, kewajibane wis gugur no. Oh, ngono. Iya, Terus sing wedok rapopo blejet ritak rapopo penting Mbak Prigel kaos kakian sisih ngono wis. Kuwi wis gugur kewajibane wis gugur no. Oh iya bah korih kupingku. Iki ilmu no. Oh iya wis tocakno. Lagi mbayangne tok wis guyu kok. Iya matur nuwun. Heeh. Sing baku ndongakne ya, Nak. Heeh. Adi ora iso matur oke-oke. Muga-muga pinanganten dua pasang temanten. Ya, ya kuwi ngantaraning Mbak Eka, Kang Sarto Mas Indra, Kang Sarto Mas Rizky, Kang Sarto Mbak Dina. Heeh. Sak rampunge kasembadan pinala kramakake. Ya. Ing tembe mburine dadya keluarga kang sakinah mawaddah warahmah fidunya katal akhirah bisa mewujudkan baiti janati rumahku adalah surgaku lan ing tembe mburine bisa pinaringan kanugrahan wujude golek kencana ingkang bisa tata jalma yen putra kang saleh yen putri kang solehah kang piguna tumraping nusa bangsa kelawan agama amin amin Allahumma amin Allahumma amin hasbunallah Allah wa ni'mal wakil Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo
brasta karlan sareng Sedulurku aja nganti biru Mong Gusti Allah sesembahanmu bintang langkalu malingan lektu nganggung brasta mukalan pagelaran ing bengi iki uga disiarke langsung ngono disiarke langsung ya kuwi lumantar channel YouTube live streaming Astabrata Media ngono ya Mak dadi iki uga akeh para sutresna budaya para pecinta wayang kulit sing kepareng uga memonitor pagelaran wayang kulit bengi iki uga melu ndongake kanggo pinanganten kekarone ya Mak pancen bener kaya mangkono dipirsani ora mung sutresna budaya pecinta wayang kulit ana ing kromengan nanging uga disiarke langsung lumantar Astabrata Media penggemar saiki wis pinter-pinter kok no iya pecinta wayang jaman saiki wis pinter-pinter ngono anggone tresnani kabudayane awake dhewe ya kuwi wayang kulit ngono ya Mak ora penggemar wayang saiki ora bedak-bedakake ora banding-bandingake dalang siji lan dalang liyane ngono Mak ora bedak-bedake ora banding-bandingke bintang tamu siji lan bintang tamu liyane ngono saya mrene saya dewasa ya kuwi pecinta seni dan budaya ya kuwi saya cerdas ngono ya Mak kabeh pancen duwe selera dhewe-dhewe ibarate panganan ana sing seneng pecel ana sing seneng rawon ngono ya Mak sing seneng pecel ya mangano sego pecel sing seneng rawon ya mangano rawon upamane kepeksa penggemar rawon iki kok kon mangan bengi iki kok kon mangan pecel ya ora ngelek-ngelek pecele ngono ya Mak mergo kabeh kuwi setundha sebilik-bilik kabeh duweni ciri khas kabeh duweni cara-carane karakter dhewe-dhewe dadi ora iso yen kon dipadak-padake utawa dibanding-bandingake pancen bener kaya mangkono no iya ya ngestokke dawuh iki sadurunge ngaturake bintang tamu maca-maca dhisik ya no ya kuwi pesan-pesan kang masuk ya lumantar WhatsApp ngono ya Mak ya sapa bae diwaca ya Nak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wilujeng dalu Mas Akbar lan kru Astabrata sehat sukses selalu antuk kaberkahan saking Allah Ta'ala ya menawi dipun paringi nyuwun langgam karang kates ya setia memantau lumantar live streaming Astabrata ya saka Bapak Lasiman no. Wah ya panggah absen ning ora rawuh wonge ya ning panggah absen panggah ya ana meneh ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wilujeng dalu nyuwun request podang kuning ya saka Pak Waris Sugiono oh iya Surabaya uga memantau nak iya Mak ya ngestokke dawuh iki akeh kanca-kanca seniman sing rawuh iki ana sing ora wani nyedak ning WA tak pantau saka kadowan nggih Mas Akbar mugi-mugi lancar barokah awake lagi ngreges dadine ora iso nganti buyar pokok absen iki saka Mas Bayu Malang ngono Mak ya kakak tingkate awake dhewe ya gono Mas Samtidar sing saka Blitar ya kuwi ya dalang kancane awake dhewe sak kampus ora mung sak kampus ning sak angkatan sak kelas sak kos oh ya kuwi sing luwih ngono Mas Tidar ya kuwi kancane dhewe sak angkatan sak leting sak kelas sak kos ya dadi
Kuwi kanca kelingan apa? Dadi wis ngerteni njaba jerone Akbar kaya ngapa ya. Menangi jaman belingku kaya ngapa ya. Iya. Ya, jaman beling Wih Tidar wis ngerti kabeh, ngerti kabeh kancaku senasib serumpun sepenanggungan ono. Sak kos, kosku ki biyen ni lantai 2, nek Tidar ki ning ngisor, aku lantai 2 ning dhuwur. Oh ngono ya, Mak. Jaman kos, kose ya wis ora gonta-ganti, ya wis kuwi tok jaman kuliah biyen. Ning aku nek wis dolan ngono kae, wis dolan ora mulih bengi nganti bengi ngono kae nganti Tidar keturon ngono kae. Nah Tidar ki ora tau kok apa kuwi ora tau kok turu sore turune mesti bengi-bengi. Oh ngono. Aku anger mulih kos wis ora wani lewat ngarepe kamare Tidar wis ora wani no. Oh ngono. Mesti melipir sik nyamping ngono. Lagi munggah. Mergo wedi ganggu. Ya, ora mergo alasan liyane, wedi ganggu no. Oh iya. Ya Mak ya ngestoke dawuh. Sing bunang kuwi ya kanca kas biyen ya. Ya ngestoke dawuh. Alhamdulillah seneng kabeh iso ngumpul. Ya, ya saiki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Alon-alon waton kelakon, sareh-sareh waton pikoleh, gremet-gremet watone slamet. Saka kersane Sokibul Hajat Bapak Imam Maksum Kang sarta Ibu Arya Yuyun Sagutra awake dhewe sowan rene ora ijen. Ngono ya, Mak. Ning uga nganti kadang-kadang bintang tamu. Iya.